saking desa benaran tansah ngeluri kabudayan Jawi keparengan kawula atur kabungan jumeneng para sutresna prelestari kabudayan Jawi jaranan kodhok budaya rehanku Obasuki. Oh, wah kayu Kerdika sing hati-hati ya Mas Wah. Ya iki lho Mang, kowe nengge para satriya-satriya kuda budaya. Hey. Oh. Hey, ya. Hey. Ya, hey, hey, loh. Ayo, ya iki kowe. Sigrak lan muga trengina selo. Ayo Ger. Ayo ngopo ulah katri gelas karo sanjane. Palagan lono pabrik gula Mojo Panggung. Ya, kowe lah dalan iki lho. Wes. Yo. Yo. Sarela tugas ngalor wae. Ayo Kir. Arsa sing hati-hati le. Oh, bun. Alon wae cah bagus. Ya, toh kaya mangkene to prigelating dening para satriya-satriya kuda-kudaya kan. Wah. Yo. Ja. Sayo rukun kumrakot bareng tumandang rapat jogeti saya hanyang semake jangan dikeri sangga runtut tambah seni rangu jiman ya gawe samsame ngati sayo rukun gumragut bareng tumandang rampak jogete saya enyeng semake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu ciwan ya gawe sang-saming ati. Ayo, oh, Rayena para satriya-satriya ngger cah bagus
Sing hati-hati anggone makarya sesarengan kuda budaya. Oh, hey, yo. Oh, ha. Ditata barisane lenggah sing jet rapi yo kowe. Oke. Vokale rada tambah bos. Vokale kontrol. Hey. Oh, hey. Ya. Ayo. Lôi. Jos. Yo. Ya kaya makene kowe. Jos. Ya. Oh, sí. Oh, ra. La. Da. Da. Ya. Ye. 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 Iki piye goyangane penake kok kaya ngene rimongane kreasi Jawa Timur kanggo joget kreasi nego jarana iki piye aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene rimongane kreasi Jawa Timur kanggo joget kreasi nego jarana ho oh jas goyang sithik lah kita sih sesarengan kuda budaya sepindah malih katurang pinarak dulur-dulur para penonton sedaya. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namaku.
Embu Fitri Aini. Nggih, Mas. Elah dalah yen kaya mangkon aku iso tepang karo sliramu wong ayu. Nggih, Kang Mas. Asik-asik. Ho, ye a ye a ye a ye a ye a ye a ye. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu. Tolong agung Mas tanpa tinggalku. Tolong agung Jalan Sudirman 38. Boleh kau tahu kenalan namaku Fitri Aini. Oh. Itu namaku. Goyang titik. Goyang titik. Yo, la. Hey. Ya. Ha ho. Ye. Lo. Hosa. Ye. Lo. Hosa. Ye. Lo. Hey, up. Yo. Ayo. Pondore sing alon-alon kuda budaya. Asik, op. Nah, yo. Hey. Lo. Op. Dikepenake sesarengan kuda budaya.
Lalu ki katuran pinarak kanca-kanca khususipun wonten wingking ingkang katebih rawuh wonten ngajeng lan uga wonten iringan dalu menika. Seponggo berhibur sesarakan kuda-kudanya. Impen kude bengi kae ilake si manuk podang saiki wis bali maneh mincok ning witing mara ngocehan jaluk pakan si podang aduh impenku aja utul yo tak udang Hae oh yo Hae oh yo Hae oh Hae goyang siti wis sumilir sesarengan kuda budaya katuran wilujeng dalu. Selamat malam buat para penonton.
Samudra Budaya. Harga sedaya budaya matur nuwun, rahayu budaya, anuga kanca-kanca kiri budaya matur nuwun Bapak Ibu. Sakra budaya dikatakan. Say. Ning atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang sehmu gawe bombong ing atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti elingku nganti saiki rina wangi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng.
kok aneh mung gawe bore esamu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora matuk becikmu yen kepethuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe yuk ayo ya ya ayo dit antit ya yo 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 iya yo ayo bel apel yo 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 ya yo budaya lo iki ayo kau kene kan keluar kancane yo bar iki giliramu bel yo ya yo la ya yo
Yo, ayo. Oh, oh, sugeng dalu Pak Sapani. Pak Sapani, Pak Sapani. Oke. Ya, Mas Aris. Ya. Lo, lah, lo. Lah. Lo, ya, ha. Oh. Ya. Sing tatak. Yo. Ya. Yo. Yo. Lo. Ya. Oh. Oh. Yo. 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 Lo. Ayo bel. Ya. Wis to. Pak Pri. Ayo bel. Sing tatangger. Sing manut boponger. Yo, iki wayahmu ger. Ayo. Terus. Ayo, kanca kuda budaya padha goning jaba. Ayo Pak Gemuk. Ayo jaranane padha diadiwan wae. Iki njaluk mangan iki ta. Ya, jaranane njaluk mangan, Pak. Ayo lho Bapa dasar lan ugi panjenipun Bapa Widi. Lalu gawan panjenipun Bapa Sampir aku yo ninggal ditele balik. Oh.
Oh. Wow. Harimau. Harimau. Wah, hey. Ya mbahmu kono dengan senyum manisnya, dengan senyum manisnya yang sangat menggoda mbahmu kono. Jajal leger. Jos, sik,